Selamat datang, Pak. Selamat datang. Iya, Jamas. Alhamdulillah. Sehat, Bang. Sehat. Penjambal sedaya pun aman, bersih, rejik. Bagus lek kaya ngono. Tapi setunggal nih kula niki wau ketewasan. Maksudnya piye? Ketewasan ngeten. Kula enggak ada tamu. Rondo ya namanya saking alasan. Oh, jenenge Lunda ya. Nggih. Tujuane rene Wujud Karang Pertisan. Nggih ngelencer setunggale nomor kali kocal tiang estri. maksudnya apa, Jamas? Maksudnya ngeten. Tanggal teng kula teng mriki niki enten apa kula bejo. Kula medamel tenggene Pak Mantri, njaga kebun halaman kali tiang estri Pak Mantri. Terus kula nggih sengaja malih. Kula niki sampean pun tugas teng Surabaya, kula dados keamanan teng mriki. Bener. Kula dibejuk niki